Banyak enggak atau Yakin Bandar lan Dimas Kuswara. Ana apa Dimas Kuswara kok sowanane tandes diderekake marang Yakin Bandar. Kula saking kula ngoprah. Perkara ini sampun Kang Mas Bupati boten sowan bae. Mila ngaten sampun kunatu Sang Prabu Majapahit awet kinten-kinten sampun terima joto karo kalgan menika Kanjeng Adipati boten sowan wonten ing Majapahit. Malah yen kepareng sumangga sesarengan kula dherekaken Kanjeng Adipati tindak wonten ing kraton Majapahit. Gimana? Iki siramu wis pinangka sesepuh iki. Iya. Tak kira ya wis pirsa to wong ngerti. Iki menawa aku iki ora ketansah megare payung tak iki ning ora mergo ora sowan ana ing aja pansane nganti kabar pisan aku ora bakal wani ana kesalihan jompo di Mas Kuswara. Romo sampun kakak banget kalian kan soal Mas apa dengan lajeng ada piye ya ewo gonku bakal ngendika marang sliramu apa aku kudu lega bae Yakin Bandar. Iki kan. Lan Dimas Kuswara. Yo ndadekno sumurku menawa wanita iki sak temene apa diwalaken iki lajeng Surabaya. Oh. Leket saking Surabaya lajeng menika marang oke saniti awon-awon kula paran kontakan terus ini senadyan to tak tutupi iki mesti bakal priyak aku bloko wae menawa saritine tak tersake mbok ngono ae oh dikiraken kok tidak mlebet kuwi nang paran para kok oh yen pentu iki paran dados aku jangan iya apa kok mak lho tegese nonton karo le lomo menika lomo mati iya aku ngake bae kapane nek saiki yo saiki ngene saiki semoga saiki Dimas Kuswara lan Yakin Bandar anggone terdakwa ing Kadipaten Tandes saka Majapahit mongko iki wektune wis karekane surut terus kesan Yakin Bandar lan Kuswara tak keparengake simpeng menawa anu sarene Yakin Bandar diaturi sare ana sisih kidul ta ya Kuswara sisih oh ajirae
Thank you.